sidambi hanggaran tu begalapai pun toto ati corbo tening talu kalengahan sota wis badi kemarin caos panglipur sinargan grup kosida modern new HR kong wiking saking lalatan Trengguli Duko Trengguli Jendawi Karanganyar Tentram Keng Makaryo sesarengan Audio Sound Production IAE mungkin saking lalatan dondong pereng Mojokedang Karanganyar bagi kabadiakan lumantar HVS Shooting kepada ngaturaken santawis syair-syair nuansa islami ugi katur kagem sang dia para tamu ingkang sambut kepang rawuh lelegan untuk syair berikutnya akan diaturkan bareng di Putri Aridi dipersilakan untuk satu persembahannya ada Syaikona. Kalau tadi selawat Jibril sudah teraturkan untuk Bapak Ibu para diri semuanya, mudah-mudahan bisa berkenan jika teraguing panun. Satu persembahan berikutnya ada Syaikona, Putri Arini, dipersilakan. Thank you.
salli ala Muhammad. Alhamdulillah. Sudah teraturkan untuk persembahan berikutnya bareng di Putri Aridi dengan satu persembahannya. Ya Zaigonang. Dan Bapak Ibu para hadirin yang kami hormati, juga sembari menunggu terlaksananya acara inti di kesempatan malam hari ini, akan kita aturkan syair-syair dengan nuansa Islami, tentunya masih bareng bersama grup Qasidah Modern New HR. Oke, masih ada satu, monggo di Nia Niken, dipersilakan. Dengan satu persembahannya ada Din Assalam. Teraturkan untuk Bapak Ibu para hadirin semuanya di kesempatan malam hari ini, tentunya masih dalam nuansa yang sangat berbahagia, yaitu pernikahan Dimas Ayu Alfiana Alfian Tari Dewi, putri tercinta dari Bapak Agus Suprianto, Ibu Luciana Terwiyati, dengan alamat di Galeh RT 9 Jambean Sambirejo Sragen, yang sudah dipersunting dengan beliau Mas Bagus Agus Nugroho, putra tercinta dari Bapak Suparmin Ibu Mujium Almarhumah, dengan berlamatkan dari Kembangan RT 27 RW 7 Sidodadi Masaran Sragen. Dengan satu persembahan berikutnya ada Din Assalam Nia Niken, dipersilakan. Sampai jumpa.
Assalam. Sudah teraturkan bareng grup Kosita Modern New HR kesempatan malam hari ini. Tentunya masih di kesempatan yang sangat berbahagia. Oke, dengan satu harapannya untuk mempelai berdua. Berbahagia selalu. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair. Mudah-mudahan selalu diberkahi dan selalu dikumpulkan dalam keadaan kebaikan. Amin amin ya rabbal alamin. Dengan harapan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Bapak Ibu para hadirin yang kami hormati, sembari menunggu terlaksana acara di kesempatan malam hari ini dan juga kehadiran beliau Bapak Kyai Haji Amin Mustofa Sarjana Agama yang nanti akan mengisi acara tausiah di kesempatan malam hari ini, masih kita tunggu untuk kehadirannya. Tentunya masih kita haturkan dengan nuansa Islami, syair-syair Islami akan kita haturkan bareng New HR Qasidah Modern. Oke, kita aturkan untuk persembahan berikutnya. Spesial ini untuk yang sedang sangat-sangat berbahagia. Ini Mas Ayu Alfiana, Alfiantari Dewi, juga Mas Bagus Agus Nugroho, pengantin baru, teraturkan. Thank you.
satu persembahan. Kembali kita aturkan untuk Bapak Ibu para diri semuanya di kesempatan malam hari ini, tentunya masih dengan nuansa yang sangat berbahagia. Oke, sekali lagi selamat untuk Mas Ayu Alfiana Alfiantari Dewi, juga Mas Bagus Agus Nugroho, selamat menempuh hidup baru, sukses selalu dan selalu diberkahi, amin. Untuk malam hari ini, sekali lagi kami sampaikan sembari menunggu terlaksananya acara, ya, dan juga kehadiran beliau dari Bapak Kyai Haji Amin Mustofa, Sarjana Agama, masih kita tunggu, tentunya masih kita haturkan, ya, syair-syair dengan nuansa Islami bareng Qasidah Modern New HR dengan alamat Trengguli Jenawi Karang Anyar Tentram. Nggih, caket mawon Pak niki mbok bilih badhe ngersaken nggih lajeng rawuh kadang sepuh kula Pak Sugeng. Ya, alhamdulillah pun sami sehat. Nggih, santawis nandang gerah tapi sak menika kalau tinggal nggih sampun fresh, sampun sehat malih. Alhamdulillah. Untuk persembahan berikutnya masih bersama Qasidah Modern New HR Putri Arini, dipersilakan. Oh iya, bertepatan dengan malam hari ini, malam yang sangat spesial, yaitu pernikahan Nimas Ayu Alfiana Alfiantari Dewi Mas Bagus Agus Nugroho. Ini diperingati seluruh warga Sragen, tepat sekali pada malam hari ini ditirakati wong sak Sragen, Mas. Alhamdulillah, wong pas karo hari jadine Sragen. Gitu. Baik, diaturkan bertepatan juga di malam Jumat. Oke. Saben malam Jumat diaturkan bersama New HR Qasidah Modern, dipersilakan. Kepada kemenang GRI.
salli ala Muhammad. Alhamdulillah sudah teraturkan saben malam Jumat nggih ngemutaken kagem kita sedaya nggih setu kedah napa menika bekti dumateng para leluhur kirim doa setiap malam Jumat rutin dan juga setiap hari selepas sholat gitu nggih pentingnya. Oke, Bapak Ibu para hadirin kang kinurmatan, satu persembahan berikutnya akan kita aturkan nggih nyuwun pangapunten mangke sak paripurnanipun kepareng kalajengi menggah lampahipun tata dicoreng kang badhe kepareng lumaksana ing dalu kalenggan menika. Satu lagu akan saya aturkan ini spesial untuk mempelai berdua. Ada satu lagu koleksi dari Bang Haji Roma Irama, ada Istri Salehah. Oh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ashadu ala ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad dan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala li sayyidina Muhammad. Rabbi sarahli sadri wa yasirli amri wa hlul udata milisani yahkohu qawli amma ba'du. Bagi katur panjangipun, wonten ing pangarsanipun para bunda dan para pinisepuh, sesepuh aziz ingkang tumuwun ing pamawas miwah lebda ing pitutur saha ingkang kagung mastuti mateng pepoyan ingkang katampil kang pantes kinabekten. Para pangemban, pangembating praja miwah satriya ning nagari ingkang binaka tatos pandang pandemi kawula dhasih ingkang pantes sidhut darsono. Minggahipun para alim, para ulama, para kiai, haji haji ustaz, ustazah, santriwan, santriwati, cangkem para pangarsa agami. Ingkang dados panuntun kiblat ing manembah kang pantes tinuladan tining saking para umat sumrambahipun para tamu kakung miwah putri sinedhan ingkang tugi kinurmatan ugi ingkang sangat-sangat kula hormati panjenenganipun Bapak Agus Supriyanto Ibu Luciana Darwiyati binangka pamengko gati jangkep baraya agungipun tan kantun kadang-kadang kula karang taruna muda tumaruna ingkang sangat kula banggaken. Murwani pemanggian dalu prasajan keparangan sami ngunjakan ras puji dalu syukur. Wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumati awet cetoi peparingipun kang wujud katentreman kawilujengan saha kebagas kwarasan. Kang satemah wonten ing dalu kalenggahan menika saged makempal nyawiji silaturahim ing dalem pargian panjenenganipun Bapak Agus Supriyanto Ibu Luciana Darwiyati ing laladan patekan kalih RT 9 Jambian Sambi Rejo Sragen kanthi wilujeng. Betul wonten pambeng satunggal punapa amin Allahumma amin. Selawat sawu salam estu kadhejaken dumateng junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sang uswatun hasanah ingkang kita dereng ilampah tindak saha pangibadahanipun. Saha ingkang kita tenggo syafaat jangka pitulunganipun benjang ing zaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para tamu kakung putri sinedhan ingkang kinurmatan kepareng kula cumantung atur ing ngarsa panjenengan sami kemban wuwus panjenenganipun Bapak Agus Supriyanto Baraya Agung kepareng ngeturaken menggah urut roroncaning tata dicara ingkang badhe kepareng lumaksana ing ratri kalenggahan. Lestunggane kepareng ngamengku katindhun inggih panjenenganipun Bapak Agus Supriyanto sekalian ibu netepi rah darmane asepuh kala wawenjang. Dan inggih dapaken sehat maja pinangantian pun asesilih Dimas Ayu Alfiana Afiantari Dewi kang sampun kepareng sembada hajat tukrami purnama Bagus Agus Nugroho jalu tanaya panjenenganipun Bapak Suparmin Ibu Mujiem almarhumah kang wingking saking laladan Pantekan Kembangan RT 27 RW 7 Sidodadi Masarang Sragen. Saestu kanthi panjurung pamuji sang Hyang para tamu mugi lampahipun tata dicara dalu kalenggan mangke dugi paripurna tansah mangke rayu wilih jenis kala. Ki sirat maja pinangantian estu gayanya kepareng lumat ing madyaning beratagung tansah antuk kanugrahaning Gusti Wahyuning judu-judu ingkang sejati sejatine judu wedinya prapting delahan enggal pikantuk momongan pinangka tangsul ing katresnan ingkang satemah babar keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Murwakani pepanggihan dalu prasajan kepareng binuka santawis kanthi waosan basmalah apabila wonten sanesipun muslim kepareng binuka kanthi kapitadosanipun piyambak kasumanggaken sawontawis. Bismillahirrahmanirrahim. Kala jumenggah lampahipun tata dicara kang cadhaipun atur manem Bromo wigato sing dadi wonten ing dalu kalenggahan jangkep atur pambagya wilujeng rawuh kagem sang ya para tamu jangkep atur panuwun ambalan jekarono raos suka bingai manah panjenenganipun Bapak Agus Supriyanto sekalian ibu boten saged kawijil wonten ing lesan mengkandhek wonten ing jonggo pramila nyuwun sanjata sa pitulungan. Panjenenganipun Bapak Kadus Bapak Bayan Haryanto panjenengan jumenipun Bapak Bayan Haryanto mengke kaparenga kasumbul jinajan panjenenganipun Bapak Agus Supriyanto binangka pamengku gati ambek bilih kaparenga samapta ing gati wedal sasana Pandayawara jangkep panyeru swara kasumanggaaken sumangga nuwun. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, wilujeng dalu. Engkang kula bekteni para pinisepuh sesepuh. Engkang kula hormati para tamu Kakung Semana Putri dan kantun grup khosidah kadang-kadang kula sedaya ingkang mboten saged kula sebat mboten sebat sedanten ingkang kula hormati. Saderengipun matur kula nyuwun pangapunten ingkang agung awit kula jumeneng wonten ngarsa panjenengan ngeti papan saha kawontenan saderengipun sepindah malih pangapunten dumateng sedaya para tamu. Kula minangkani panyunipun kadang kula Bapak Agus Supriyanto dalasan ibu ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh atur pambagya rahulujeng dumateng krawan panjenengan sami matur nuwun. Soho Bapak Agus ugi ngaturaken dumateng sedaya para tamu Kakung Semana Putri ingkang sampun kersa dalu punika hangrawuhi soho paring donga pamuji dumateng putranipun si pengantin kekalih ingkang sampun dipun entas pitulus ingkang sampun dipun berkahi wonten ing dalu punika inggih punika ingkang nami Alfiana Afiantari Bapak Putri Bu Putri Bapak Agus Supriyanto dalasan Ibu Lusiana Darwianti soho Mas Agus Nugroho putra Bapak Suparmen Ibu Mujiem ingkang salajengipun Bapak Agus ugi ngaturaken matur nuwun ingkang ageng dumateng sedaya para sanak kadang dura kaneman ingkang sampun paring pambiyantu lan panyumbang ingkang awujud punapa kemawon sarahne Bapak Agus mboten saged ngaturi lelintu punapa-punapa sagedipun namung matur nuwun mugi sedaya kala wau pikantuk sih kanugrahan saking Gusti ingkang murbeng dumati. Ingkang salajengipun Bapak Agus ugi ngaturaken nyuwun pangapunten dumateng sedaya para tamu hambuk pilih so ugi ngaturaken pangapunten para kaneman so sedaya para ingkang tinenggenah among rawuh anggenipun mapanaken palenggan so kirang meranani penggalih panjenengan anggenipun nyawisaken dedaharan unjukan kirang meranani penggalih panjenengan sami kawula nyuwunaken pangapunten ingkang ageng ingkang salajengipun mugi sedaya kala wau Bapak Agus ngaturaken matur nuwun dalah ing dalu menika saderengipun kala ngaturaken ingkang kaping pungkasan dumateng sedaya para rawuh Kakung Semana Putri sekecakaken lelenggan sinambi midhangetaken mirsani wontenipun hiburan khosidah grup modern inggih punika HR ingkang alamatipun saking Trenggulin Jenawi Karanganyar soho midhangetaken tausiah siraman rohani saking Bapak Amin Mustofa mugi sedaya kala wau mangke saged nambahi iman takwa kita sedaya saged saengga saged nyelametaken wonten ing donya sawan ing akhirat. Ambok bilih anggen kula ngaturaken atur kirang meranani penggalih panjenengan sami
Soho angin kolong ngaturaken atur kathah kirang kakiranganipun kirang trap silo suposito sontohan santun tindak tanduk kaula nyuwun pangapunten ingkang ageng cekap angin kolong matur bilai tapi kulit daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna kalapaipun tata dicara. Atur manem Bromo. Wigatos ing kati. Satunggal jam kati pancaripun Bapak Agus Supriyanto putra kula wangsa. Katrangging panggun dumateng kadang sepuh kula nenjing Kang Mas Bayan. Kene kula aturi Bapak nggih. Timur sanget menika. Panjenenganipun Kang Mas Haryanto Pak Kadus wonten ing laladan Padegan Galeh Desa Jambian Kecamatan Sambirejo Sragen. Para tamu kakung putri sinaringkang kinurmatan ngambali atur wilujeng dalu sinambi lelenggahan ngrabi sugoto dari kang sampun keparang atur dari ngunjuk sampun keparang atur dan kadang-kadang mudha tumaruna pun rapi kanthi kecemar juga yang penggalih sinambi dangetaken atur lelipur sontawis sinambi angrantu rinci rawuhipun Romo Yai Haji Amin Mustofa sarjana agama sakmenika nembe wonten ing perjalanan mungkin saya bu atur lelipur sontawis sinarengan New HR Qasidah Modern Nia Niken dipersilakan untuk mengaturkan satu persembahannya kembali. Thank you.
Cil saking Solo aturaken wilujeng dalu wilujeng rawuh wilujeng lelega wilujeng pepanggihan malih alhamdulillah Amin Mustafa saking Solo Surakarta ngaturaken wilujeng dalu wilujeng rawuh sawetawis boten pepanggih dalem menika alhamdulillah saged kepanggih malih kalau semanten kepanggih wonten ing ler nggih sakmenika panggih wonten ing kidul pol nggih alhamdulillah dalem menika tasih makaryo sesarengan kadang pam tribudaya qasidah modern new HR Audio IAE, ya, Lek Siman, kadang kula sepuh, saking lalatan dondong, pereng, mojo gedang, karanganyar tentram, video syuting, HVS syuting. Oke, pertama kakung putri sindar ingin kinur mantan, kegandingan mungkin, ugi wes kemarang rabuh, Romo Kiai Haji Amin Mustafa Sarjana Agama. Tenggang penongkol dalam menikah berarti atur pangantikan tausiah maudhu kasanah yun pangapunten mbok beliau sekeparang samapto ingkati laju kewolo wedal sasono pando yoworo kasumangga agen Sulatku warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladhi an'ama alayna wa hada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Sedaya para yai, simbah yai, para alim ingkang tansah kula cadhong doa barokahipun ingkang sangat kita ta'zimaken, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan dan jajarannya yang hadir wonten acara ngaos sendalu menika ingkang kita hormati, spesialis buat karang taruna, adik-adik saya, kawula muda, panitia, pribadi kulon dungo, mugo-mugo karang taruna, kawula muda jadi generasi sukses donya akhirat. Subhanul yaum rijalul ghad, pemuda hari ini apa namanya harapan di masa yang akan datang. Bapak, ibu, muslimin, muslimat, video syuting, sound system, rebana, ugi pengamanan, sedoyo, mugi-mugi pinaringan rahmat barokah sanging Allah subhanahu wa ta'ala. Tolong bapak-bapak fokus, nyuwun pangapunten. Wonten kitab ta'limul muta'alim kasebat ngeten pak, kam min amalin yatasawwaru bi'a'malil akhirah yasiru bi'a'malid dunya bisu'in niyah. Gak leh nggih. Rasul dawuh ngeten, akeh umatku galeh, singkoyone umatku galeh do nglakoni amalan akhirat, tapi jenengan boten pinter ngepakno niat, boten pandai masang niat. Rasul sing dawuh amalan akhirat muspro ra entuk ganjaran dadi amalan donya. Hati-hati pak. Maka malam hari ini diniati nderek dawuh Rasulullah bahwa kewajiban muslim satu dengan yang lain wonten 6, salah satunya napa? Fa'idha da'aka fa'ajabahu, nek tonggo duwe hajat kok ngundang datang, niki ganjarane ra umum gedene. Allahumma nyuwun pangapunten. Mangke kersane dalu niki wonten ngerso Allah kapetang dados amalan solehan makbula. Kula tak ndamel undang-undang pengajian riyin, jenengan pake kapan ngaji, acara nopo mawon, kalih sinten mawon, undang-undang pengajian siji, ojo nyekel HP. Kejaba vokalis mboten napa-napa. Kula tak ndonga tulung diamini nggih. Ya Allah, muga-muga dulur nggalih sing dalu niki ngaji kalih kula kok selama ceramah nyekel HP, muga-muga bar ceramah HP-ne bosok. Amin. Kula kok wani ndonga ngoten sebabe napa pak? Demi Allah mang madhem mriki, generasi muda sakniki randi tata krama bodho, hampir 2 tahun ora sekolah, dina-dina cekelane bapak-bapak mbendina ndudul bojo karo ndudul HP, mesti okeh ndudul bojo. Cah nom-nom rungokno, jenengan nyekel HP dolan teng dalan gede,
kok ana wong kecelakaan, meh kejel-kejel wonge, tulung mang video apa mbok tulung? Dulur galeh, riye nek teng Tegal teng Kebon niku sak-sakane wungkal. Sak niki cekelane milo tulung sing buri sing ora ketok tetep ada doa. Mudah-mudahan sing ngeyel dolanan HP sesuk nang Padang Mahsyar entuk syafaate Samsung. Amin. Ayo linggah-linggah ayo. Kasih aminor dulu. Niki tak noto jamaah, niki kiyaine gaul, Bro. Monggo aminor dulu. Banyaknya ilmu yang kau dapatkan, tapi ternyata tak kau amalkan. Pandai agama, pinter Al-Quran, tetapi jua kau salah jalan. Tega-teganya kehidupanmu kau buat nuju jalan keliru. Dangdut langsung, sing mau goyang silahkan, luar biasa. Langsung dangdut. Karang Taruna yang masih ada di belakang, silakan maju gabung, ku joget bareng-bareng. STM warga, ya Allah, jenengane Agus Nugroho, bajirut ora kangeti nek kowe kok dhek. Kowe asu ora SMA dhewe malah ngakon wong liya kowe. Gus,
Mbak, jenengan kudu bersyukur. Bojomu ganteng, bagus. Jare kowe ora patek ayu lho, Mbak. Inilah jodoh sejati. Allahumma. Kula tak ndonga kanggo anak kula. Silakan mangke diupload, Mas. Rezeki panjenengan, tapi satu syarat saja. Tolong mengedit. Nek ora diedit, aku ora ikhlas. Angger ana sing saru kok diedit, engko tak tuntut jenengan. Silakan diupload enggak apa-apa. Mas Agus, Mbak Alfiana. Kabeh nyuwun donganipun, muga-muga anak kula Agus berdua pikantuk keluarga barokah, tentrem, ayem, bejo donya akhirat. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Amin. Allahumma ij'al ahlahuma ahlan sakinatan wa mawaddatan wa rahmatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bapak, Ibu rahimakumullah. Kula sak derenge nimbang dong grundel, kiyaine kok telat. Kula ora mbayangne nek galih niku sejauh niki, Pak. Tur wau kula bablas sowan saking Magelang. Dadi ngapunten niki swara kok serak sebabe napa, Mas? Kelarisen. Niki mboten sombong ning takabur, Pak. Awit tanggal 1 Mei tekan akhir Mei bahkan pertengahan Juni, Gus, acarane kula niku bendina niku 3, 3, 3. Maklum laki-laki panggilan. Allahumma. Mila niki mangke ngapunten saudaraku kali semuanya. Halo. Halo, Bro. Gedang kluthuk napa gedang goreng? Ngantuk napa dereng? Lanjut nggih. Pokoke ngaji malam hari ini spesial. Sone luar biasa. Video syuting insyaallah jernih. Campur sarine campur ngaji sip. Niki mangke ngajine dalu niki spesial judule nada dan dakwah. Dakwah sithik wae. Nadane diukei. Cocok? Kae sing mayor dulu, sing mayor dulu. Angen-angen wis. Aku ngaji ora mergo golek aleman. Aku ngaji ora mergo golek bayaran. Balang sendal kula mriki ora golek amplop, ora golek isine amplop. Kula mriki golek dulur, Bos. Ya Allah, nanging aku iki ngerteni yang dirimu luwe HP nimbang diriku. Ayo ngaji alon alon mergo sadar aku sapa dadi wong Islam sing ra iso apa apa. Ayo ngaji alon alon mergo sadar ahli maksiat sing kakean. Jawab kabeh. Jawabane jenengan menentukan lama tidaknya ceramah. Jawabane kompak, ceramahe suwe. Sing kene jawab 20 menit. Ora nek sing jawab langsung mulih kula. Halo. Ndi dosa kabeh nggih? Ayo, ndi dosa kabeh nggih? Sithik napa kathah? Jarang napa sering? Nek menurut jenengan jujur, rasa isin. Kira-kira sing nyekel mik niki ndi dosa mboten? Sidik napa kata? Tak titeni tenan bocah. Menyeke. Allah. Bon, luar biasa ya Allah tenan Mas Agus kali Mbak Alfiantari. Mbak Al celukane? Mbak Alfi. Ya Allah. Gus.
Nana tambah bagus iku Gusti Nana. Dhisik mblingi ra karo-karuan iku, Pak. Ning pinter, alhamdulillah. Monggo jam 10 langkung 10 menit ning pake maksimal jam 11 rampung. Kowe iki urun pira? Tulung sing ora urun dilarang cerewet. Sing nyangoni kula niku Pak Suparmin tak kandhani, Pak. Pundi Bapak Suparmin? Oh almarhum, ya Allah. Nggih, betul. Kok bapak pundi Bapak? Oh, ala kok kondur kenapa? Oh gitu. Niki dalemi Kang Putri. Ya Allah, matur suwun. Pun, Mbak, Mbak vokalis, nggo ada lagu Sewu Siji. Ada lagu Bidadari Cinta. Wah. Sing seneng Bang Haji Rumah Irama satu lagu saja nanti, Mutiara Hidupku. Wah. Ngapunten Mas Agus ngapura ya, Pak madam mriki, Pak. Pak Agus Suprianto nyun ngapunten sesuk niku nek arek ngekeki rokok kiai. Mang kontrol mereke rokok kiai ne apa? Lah aku rokoke gudang garam. Mbok kei jarum super. Ya sing gitar. Nah. Joli no ato-ato kene kono kok ya Allah. Alhamdulillah. Uduto Pak. Ngapunten, ngapunten. Dulur Galih sing ngaku NO kudu udut. Jenengan ngaku NO kok ora udut. Maaf, urung sempurna NO-mu, Pak. Wong NO ki nunut udut kok. Pengajian yo NO, nunut ulama. Ngaji yo NO, narik urunan. Wong jelas kok. Dalile udud niku nikmatul udud ba'dal makan. Oh, nikmate udud bar mangan. Niku kelas 3 riyin. Nek kulo kelas 6 dalile udud mboten ngoten irqa'u walau taghosan. Merokoklah meskipun tegesan. Ya Allah. Monggo Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Agus, Mbak Alfi rungokno. Wah, iki spesial buat anak saya. Mas Agus, Mbak Alfi, ngusik tama dhewe ini. Gus, kowe tak bocorin dhisik, ning aja nesu, ya. Ya. Oke. Aku ndelok sak prepetan garwamu. Wong wedok kuwi anger lambene model ngono kuwi. Kowe rata-rata gualake ra umum lakane. Wis, titenono omonganku. Mbak Alfi, bojomu kuru tak kandhani. Aja mbok gremengi bendina tak kandhani. Untune dipager kaya perumahan wae sing arek nyolong ya sapa ya Allah tenan demi Allah sing kakung bagus sing wedok ayu mudah-mudahan ora muk judu donya sesuk tekan akhirat amin sebab ngene Mbak Alfi Gus madhep rene nganten anyar kuwe lagune sesuai dengan tanggal nek tanggal 6 lagune kemesraan ini tanggal tua sakit gigi tanggal 15 bubuk derita tanggal 20 siksa kubur akhir tanggal raga blek duit sing wedok irung karo bathuk nglumpuk dadi siji niku lagune pulangkan saja maka Mbak Alfi Pak Amin doakan apapun panjenengan anak Pak Amin ya Allah jadikanlah anak saya berdua dados pasangan donya pasangan akhirat Allahumma Allahumma amin. Niki dereng dahar niki, Pak. Kudune mau dahar medal dhisik lagi nunggu kula. Tapi mboten napa-napa. Sebab ngeten, wonten Al-Qur'an, Mas Tukang Orjen, siapa tuh ahli surga itu? Salah satunya disebutkan dalam Al-Mudatsir, ahli surga itu kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Dulur Galih sing arak mlebu surga niku sinten jenengan nek bengi do betau melek nek aja keplek meleke mujahadah meleke ngaji meleke riyadhah prihatin Allahumma amin ampunten Mas Agus Mbak Alfi tolong menghadap ke sini
Pak Amin tak matur patang perkara wae Mas Agus. Mang catet apik-apik, engko entuk loro luar biasa. Enten papat, mangke entuk loro luar biasa, kurang loro manuk gemak notol grameh ceramah krasa penak sesuk ngundang meneh. Allahumma amin. Allahumma amin. Mas Agus, Mbak Elvi, ngapunten Pak. Wau kula buka kitab. Jenengane kitab Otak-atik Matuk. Agus suwe artine wong lanang sing jalukan. Ha, Alfi kuwi wong lak wedok sing geleman. Lah, dadi niki cocok sing lanang jalukan, sing wedok geleman diamini muga-muga ndang meteng duwe anak. Allahumma. Amin. Mbak Alfi jujur nggih, dari hati nggih. Ketika jenengan pengin putra mbarep, jujur Mbak Alfi, pengin lanang kok pengin wedok? Sampun. Berarti yang nomor 2 pengin cewek ya? Insyaallah, tak kei kabar Gus. Nek pengin cewek, engko bengi bismillah manoto gurumu. Munggao tuki wa engko bengi. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, Pak Amin matur sekawan diin golek lagu. Allahumma sholli ala Muhammad. Yuk, bapak sing mirengaken ceramah kula tak jamin kupinge do panas. Atine do lara. Saya yakin kondur njong gremeng ae sing ngundang kiai niki sapa to asu tenan mrido. Wis ditenono omonganku, Pak. Tapi ngapunten, Quran niku nyemes kabeh. Dadi intine ngaji kok jenengan kroso, ngaji kok jenengan tersinggung. Maaf, ngaji malam hari ini berhasil. Purwo dadi kotane, sing penting bukti lah nyatane, duren-duren, roti-roti, biyen-biyen. Kiai mubalek penceramah niku pirtus. Pirtus kuwi nek dekek nang kulit sing waras, semriwing. Ning pirtus kok teteske nang kulit sing gudigen. Kemeronyos. Mula makene enten sing kemeronyos, eneng sing tersinggung, ngapunten, aja nyalahne pirtuse. Terus tambahno no gatele suwi-suwi gaduh. Allahumma. Siap ngaji? Siap ngaji? Ngaji niku ngapunten saka tembung ngoji sik mengo muk siji. Awas. Alala tanalul ilma ila bisitatin saumbika an majmu'iha bibayanin zukain wa hirasin wastibarin wa bulghatin wa irsyati ustazin wa tulizamanin blas mboten nyambung blas ketok ramondo. Mboten napa-napa. Mas Agus, Mbak Alfi, calon-calon temanten, adik-adik saya, mantan-mantan temanten. Mirengaken. Pak Amin dalu niki tak matur, aja ndelok akikku, akikku apik. Ayo, nek apik tak dikene. Kok muga-muga keri ya. Amplope ra jelas kilangan akeh malah antuk. Mas Agus, Mbak Alfi sedaya ingkang rawuh. Lanjut nggih. Lanjut nggih. Setengah resep untuk membentuk rumah tangga yang bahagia. Niki Quran hadis kabeh. Siji, minta maaf Pak. Madhep mriki. Mas Agus kudu sregep ngibadah. Loro di karo tiang sepah. Telu golek rezeki sing halal barokah. Papat Mbak Alfi jadilah wanita yang solehah. Ojo galak-galak karo bojo kandhane. Wong wedok gremeng karo bojo ki titrane gampang Pak. Mlakune jendil, jendil, jendil terus mlebu kamar, nutup lawang banter, turune mangkurep. Jenengan kudu pirsa, wong wedok kok mengkurep nesuke cuthik-cuthikane angel.
apa meneh linggismu orang gila ngalah angel cutik-cutik aneh milo tak kasih tahu enek wong wedok kok ngremeng turune mengkurep raga blek duwe irung karo bathuk kaya silit plendungan ulate blas ra nyenengno aja mbok dalili aja mbok tuturi tapi apa temukan pengapesane wong wedok napa kek ana duit mesti mari anak-anak muda halo karang turuna halo luar biasa nggih Allahumma amin. Satu, monggo. Sregepeng ibadah. Loro, bekti karo tiang sepah. Telu, golek rezeki sing halal barokah. Sing nomor papat, minta maaf. Jadilah Mbak Alfi wanita solehah. Aminor dulu bro. Aminor. Sampai ajal menjemputku, duet mbak. Ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Mudah-mudahan ibu-ibu sing hadir malam hari ini jadi wanita solehah. Jadi bidadari cinta dados. Nunggu rokok. Ayo sing apik. Bersyukur kepada Allah ku baik hati sepertimu. Yuk dangdut. Thank you.
Sastra nduk. Nah, bosok engko tak kandhane. Ah wong kene nerangne hadis Quran malah Facebookan. Kene dalil undur makol malah video call. Kene keringet gak sek merkuntus malah update. Cah kene anggar sedan habis kaya meridili jagung persis ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Satu, mata mriki Pak. Halo. Halo. Demi Allah, minta maaf Pak. Enek dulur seragen ngoten mamun aja teng mriki. Enek dulur seragen sugiye ra umum ning kok ra gelem salat bahagia bisa tukang syuting nenek kon tentrem angel catet. Enek wong umai magrung mobil kinclong sing ayu mok sing wedok moblong moblong gelang kalung ting krompyong ning kok gak sholat kok ngaku bahagia iso nenek kon tentrem angel. Milo demi Allah Mas Agus anakku, jenengan nek pengen keluarga yang bahagia, Pak Amin siji pesen sing nomor siji, ayo api ono Gusti Allah, rupane nopo Mbak Alfi, solato sing apik tak kandhani Pak. Wis melarat ora gelem salat, kowe melarat kuadrat tak kandhani Pak. Halo. Halo. Dulur kula galih niki. Nggih enten sing ngaku Islam ning dereng kersa salat nggih enten. Sing banter enten. Wonge teko. Bolo. Nah, ape jenengan diko salat ra pernah dilakoni bendino. Dosane gede gunung Merapi umpomo. Akeng tetesan udan lir kadya untuk segara umpomo. Ning mulai sesuk gelem ndloso njaluk ngapura ora mbaleni dosa-dosa kang kadaluwarsa. Demi Allah lawang pangapura ijih mengo. Allahumma milo minta maaf Pak, sing pun tua-tua minta maaf, sing wis umur swidak, swidak niku napa to? Sejatine wis cedhak. Lho, domongi kok jumbuh karo dawuh Rasulullah, hasadu ummati minas sittina ila sab'in. Catet, sesuk dulur galeh kata Rasul umure piro, rata-rata swidak nganti 70. Sing wis 72 kepunjulen ngati-ati. Sing wis 59 setahun ngkas. Kenapa kula matur ayo Pak, Mas, Bu, dulur-dulur galeh jangan pernah meninggalkan sholat. Sebab nopo? Niki camat calon mati. Betul? Betul? Awong kene kon sholat malah subuh kesiangan, luhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. Nek ora ngono-ngono, bar subuh malah maraton, bar luhur donong salon, bar asar malah badminton, bar maghrib delok sinetron, bar isya malah mapan kelon. Kowe menong kubur kena smackdown. Ora percaya, mati yo ayo. Mula jujur tukang syuting jujur nek ora bolor tak aturi jenengan. Dulur galeh. Wis umur 70 tahun ngakune Islam ning kok gak salat tapi siap nek mati jujur kekendelen kowe tak kandhani. Alah kecil neraka to. Alah panas to. Alah telateni ben suwi-suwi adaptasi. Oh. Ngose niki jok. Jok Mas. Nggih, kula nyuwun ngapunten kalian Bapak Agus Supriyanto mbok menawi keparang matur mangke selami ceramah dahare wonten wingi ngoten nggih. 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 Tenan ku anggar Pak Amin lagi semangat-semangate kok metu suguhan. Ngapunten nek jok mboten napa-napa. Suguhan langsung tak tutup.
ora kajen blas opo. Mas Agus, Mbak Alfi. Sekali lagi Mbak Alfi, Mas Agus madhep rene. Sing arek gawe ini rumah tangga kamu bahagia siapa? Allah. Catet. Sing arek ngedum rezeki sapa? Allah. Sing arep gawe ini anak sapa? Allah. Sing arek mateni kula jenengan sapa? Allah. Mulur, ayo nek pengin urip sing bahagia barokah api ono Gusti Allah siji mawon salate sing apik. Allahumma amin. Ayo Allahumma amin. Ngapunten Pak, iki enek sing batin tenan, aku roh wonge Pak, wonge padha ngulon pokoke aku roh, aku setengah dukun lho Pak, wong aku direncana kok Mas, anggere corona ki ra barbar, aku ora beralih fungsi dadi dukun kok, wis tak pelajari ngoten niku. Ya Allah. Sebuah lagu Waqala Bang Haji Roma Irama Findang Dutihi. Mudzakkar yo hino bro nek sing mondok, nek muannas kan ha huwa huma hum hiya huma huna anta antuma antum anti antuma antuna ana nahnu. Mudah-mudahan dulur galeh sing rawuh niki keluarga panjenengan, putra wayah zuriyah panjenengan kabeh sesuk dadi ahli swarga. HR, sebuah lagu yang menginspirasi kita, mudah-mudahan jadi ahli swarga Bang Haji Mutiara Hidupku. Cowok mawon sing nyanyi. Engko selawatan bareng-bareng, Nduk. Piro? Siji, sepiro dicoba dhisik. Rata ndek coba. Mulya, yes. Padane apa? Kowe nek nada urusan kene aja melu-melu. Kono malah A kene, F kono B, kono H engko B. Ha. Monggo Mutiara Hidup versi Islami dados. Thank you.
Lanjut. Terus. Nomor setunggal Bapak, Ibu, dulur galeh, terkhusus buat anak saya temanten berdua, minta maaf. Ojo pernah do elek karo Gusti Allah. Nyun ngapunten, Pak. Harapane nek awake dhewe apik karo Gusti Allah, engko awake dhewe pasrah karo Allah, engko uripe dhewe sing ngatur Gusti. Coba bareng-bareng monggo. Inna sholati wa nuh wa mati lillahi rabbil alamin. Satu, nyun ngapunten Pak. Lah, tak bocori mari mriki. Dulur galeh, minta maaf nggih. Niki aja dikepiyahu ya. Niki rahasia, Pak. Dulur galeh, minta maaf. Nek arep salat aja ngenteni khusyuk, tak kandani. Jenengan kok arah sholat ngenteni khusyuk, tak jamin rasido sholat. Kenapa? Wajah-wajah tidak khusyuk kabeh. Termasuk sing nyekel rasah munafik. Ayo, tak tantang jenengan. Dulur galeh nek sholat seko Allahu Akbar tekan salam iso khusyuk, ndalu niki tak guru panjenengan kula ayo. Khusyuk angel kok gampil. Ayo to sing banter, khusyuk angel apa gampil? Walah, pemenen jenengan tani. Mau gawe galengan loro dawa-dawa, pas gawe galengan terang. Lah kok usolli fardhul asri Allahu Akbar beres modar galenganku. Khusyuk mboten ngoten niku. Tak kasih ilmu, Pak. Salat kowe ora kudu khusyuk. Pokoknya lakoni, terus lakoni, rakusuk lakoni. Demi Allah, engko nek wis kulino, khusuk-khusuk dhewe. Sebab sing nyetel Gusti. Niki riyen sholat khusuk angel. Ane wis kulino. Ngapunten, aku wani karo jenengan khusuk-khusukan ayo. Minta maaf, Pak. Jadi khusuk niku melalui proses, betul, tak aturi. Jadi sepindah malih Pak Nyun ngapunten, Sayyidina Ali karramallahu wajah dawuh, Gus, tukang syuting, lebih baik kalian sholat meskipun pikiran kemana-mana, daripada pikiranmu kemana-mana tapi tidak. Nah, riyin niku kong, ayo wong kaleh, riyin, jaman riyin, 70 tahun yang lalu, niku nek enek anak wedok ayu, jilbaban, solehah, kok arak dipek karo anak lanang. Mor wong tuane anak wedok niku sing nakoni ngeten iki. Le, dalem Pak. Kowe serius arak ngepek anak wedokku? Serius. Kowe mondokmu nanti? Salatmu piye? Maca Quran ayo, kitabmu apa wae? Kiaimu sapa? Ayo tulung saiki salat jenazah nang ngarepe bapak. Ayo saiki maca Quran nang ngarepe bapak. Angger iso maca Quran, iso salat jenazah. Bapak ibu ra pikir panjang, tak tompo kuwi dadi mantuku jaman biyen. Saiki kuwi seneng karo anakku le, nggih. Nyambut gawemu apa? Tumpakanmu apa? Blonjomu. Fasih to. Mula nyun ngapunten, ayo penyanyi mirengaken. Wong wedok sakniki niku Pak, arak golek bojoke ora pilih sing bagus, ganteng, gagah mboten. Neng pilih sing al-fulus yuhyin nufus. Ma fil fulus mangfus. Kullu kasyarin alus. Wa kulla syai'in tembus. Ada duit cintamu ku kempit, enggak ada duit cintaku lari terbirit-birit. Ada dolar, yuk Mas di kamar, enggak ada dolar, modal. Mula cah nom-noman, halo. Anak-anakku, halo. Nek kue pengen bojomu ayu gampang, apa? Sugiyo. Cah deso, cahe merongos, wireng, kuning sak untu-untu nih. Nek kok sugih Pak? Alah, wenang milih wong wedok tak kandani Pak. Mulo cah elek, cah deso, rupane ramemper, kok sugih duit? Loh, di depan wanita, padang.
Neng wong bagus kaya Harjuna, ganteng kaya Janaka, ra gablek duit ingah-ingi. Uang memang bukan segalanya, tapi hari ini tak umumno, segalanya pakai. Ayo, pisan kas. Uang bukan segalanya, neng segalanya pakai. E minor. Halo semuanya. Halo. Duit niku penting mboten? Ibu-ibu halo. Ibu-ibu halo. Pengen rumah tanggamu tenang? Pengen rumah tanggamu bahagia? Rungono, Pak. Pokoke nek keluarga bahagia, Gus, cirine apa? Sing lanang sregep nyambut gawe, sing wedok kerep cekelono, mesti tenang, Pak. Ora tetek. Zaman saiki on nikah, cinta, sayang, halah ambiar tak kandani. Betul? Andekan ku bantalnya, aku ilernya, halah. Andekan engkau kupingnya, aku cureknya. Ini ora nyambut. Mulo sa api-api wong lanang ki sapa to, Bro? Wong lanang sing sergap nyambut gawe. Jadi anak bojo kok mancing wae. Wong enek. Arumang samu bojo pakane cetul picek kok piye? Aku yo mancing, Pak, tekan Kebumen, tekan Demak, ning yo ngerti wektu. Nah, hiburan kula niku ngapunten, Mas, sing bolo-bolo mancing rungokno. Kula niku nek ceramah full satu minggu, mariku kesel apa? Ndelok kambangan undulup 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 mari, Bapak. Lek mendem ora, minum ora, meda ora. Hobiku mancing kok dilarang karo bojoku. Alah, pret. Halo, Pak. Sergep nyambut. Hagale, halo. Teng mriki dulur kalau duit penting pundi? Anak wedhus karo anak uang penting anak? Para wedhus-wedhus ingkang kula hormati. E minor langsung. Mabuk, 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 duit semua orang. Mabuk, duit siang dan malam mencari duit. Mau nikahan pakai duit, kembayanan pakai duit. Serakin bayanan, ngawing guyangan, Solo RRI, Gembolong Gunung Kemukus, Semarang Taman Lele, Bawen Gimbol, Boyolali Sono Layu. Aku langganan mangsamu kowe. Aku nang bayanane langganan. Mau mantenan pake duit, ngundang kiai pake duit, kembayanan pake duit, acara wedoan duit. Mabuk, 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 duit semua orang. Mabuk, duit siang dan malam mikirin duit. Teng tong tong teng tong. Nek cara komplit jos. Wah, ngundang orjen tunggal. Ngirit saudara-saudara. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut ye. Aku mau ndeluk jamku dhewe, Bro. Wong kene kok cerewet ya bocah ya. Nek kurang esuk ngundang kok dhewe. Demi Allah, Pak. Mang catet omongan kula. Catet nggih. Ngundang kula ora sah mikir tarife piro. Demi niki serius. Demi Allah tidak pasang tarif karepku lho. Panitiamu dengo dewi. Kene Solo baru ke pirang kilo. Bensin entek piro. Kok podo wae sapa bocah podo wae kae. Oh tak suwek lambemu kowe. Kok ya beda. Ngapunten Pak, halo. Kula ora bedhek jenengane, tapi ada seorang kiai mubalig terkenal diundang pasang tarif sebelum ceramah 60% DP rampung ceramah pelunasan. Sorry. Kula ndalu niki Gus demi Allah Mbak Alfi ora disangoni ora apa-apa. Wis to demi Allah. Sesuk diundang ra mungkin teko.
wong jer Basuki mawa. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, anak-anak muda nyun ngapunten. Ayo aku tak takok mriki. Galeh mriki nggih. Masjidnya sebelah pundi? Kilen. Oke, kula tak takok jujur mawon sing banter. Nek subuh teng mriki, cagake masjid karo jamaah akeh pundi? Oke jamaah. Pak Lurah rawuh mboten Pak Lurah? Mboten. Takmir rawuh? Oke, Pak Takmir. Jenengan ajeng menilai galeh ke islami hebat atau tidak. Jangan kau lihat sholat Idul Fitri Idul Adha mesti meludak. Ojo dilihat traweh. Wong ora poso melu traweh. Wonge teko, Pak. Aku roh wonge. Wong ora poso kok bakdo bingungi kuwi lho, Edian to. Sing melu bakdo kuwi kudune sing poso. Kula lho iki kakang. Poso kowe perang, bakdo kowe meraih kemenangan. Kudune sing merayakan kemenangan, sing perang. Ora perang kok, oh menang, menang. Kowe malaikat ndasmu edian ora kanane. Enten wong mriki sing ora poso ning traweh. Sing ora poso ning bakdo ya ana. Bolo. Harapan panjenengan kula muga-muga dawa umure ya Allahumma. Allahumma. Wis ceramah ora entuk ngelek-ngelek wong liya. Dil Dil, sesok ngundang penceramah, ngundang kiai, dilarang carimu balik kok hobine musrik, bedah, neroko, kabeh salah, sing benermu golonganku, kabeh neroko, ra usah diundang, kebenaran mutlak hanya milik Gusti. Tata, teng mriki tak takon, enten yasinan mriki, enten tahlilan, ziarah kubur, solawatan, lanjut. Jangan khawatir, NO gudangi dalil. Nggih. Nggih. Ning karepe kula ngono, sing ora seneng ra apa-apa, bolo Pak, demi Allah, sing ana MTA, bolo. LDI, bolo. Jauhlah, bolo. Muhammadiyah, bolo. Selama kiblate jeng madhep ngulon, selama Qur'ane padha, selama nabine padha, beda kuwi sunatullah, Bro. Betul? Usah ngele-ngele wong liya. Urung mesti awakmu luwe apik timbang wong tinggal-elek, betul? Ngono wae. Mriki kok arek aneh nyang acara sewu. Napa Pak kok masang teratak nyewu mbae. Bid'ah renek dalile. Ora usah jawab karo nesu, Pak. Jenengan tak aturi. Nek arek nyewu kok enek konsus muni bid'ah dosa musyrik. Ngapunten, aja nyewu. Pira? Nyangang atau seket. Aja nyewu, nek nyewu dibetah engko kok Pak, ya dipunjuli. Nyewu 250. Sing penting aja. Ngapunten Pak, demi Allah. Niki nek mboten kula garis bawahi Pak, ya Allah, Islam diambang kehancuran. Dan saya nilai Pak, hari ini sing ora akur malah antar umat Islam kok Pak. Betul? Gale halo. Gale halo. Mriki kudu eneng NU-ne, kudu eneng Muhammadiyah, kudu eneng LDII, kudu eneng MTA. Eneng persis Persibaya, Arema, Persiraja, Persija, eneng persis. Allahumma, amin. Guyub, guyub. Pengen tahu lagunya, Mbak yang cantik yang tengah? Ada lagunya Pak Yai Ma'ruf Islamuddin pertemuan Mbak. Ya, sebuah lagu untuk menguatkan panjenengan. Kabeh wong galih ini ku nek podo malah lucu, betul? Ya kudu beda ning guyub ngala barokah sang Yai Islam Yai Ma'ruf Islamuddin judule niki asline napa Mbak? Kerukunan. Pertemuan. Tapi asline pertemuan dadi kerukunan. Monggo sing karo kanca jejodaan, ibu-ibu karo tangga jepurian, sing MTA, LDII, sing Muhammadiyah, sing NU barangkali ada urung cocok, ayo dicocok-cocok nih. Allahumma waqala Bang Haji Roma Irama fi dangdutihi pertemuan HR dados. Thank you.
ojo tunggal sak desa, mbok ojo podo suloyo, podo-podo tunggal sedulur, mbok ayo urip sing aku. Agar rukunan direp so tenan, tumpeko akhirin zaman, yang pengen gawe katentreman, ojo seneng sambel suwe le ngomong lambeku kesel. Allah Allah Allah. Dhuwur kursi enek lampune mangsane bali siapno dungane. Lanjut. Gah nek ora semangat. Lanjut. Mas Agus, anakku Mbak Alfi, ojo pernah ninggal sholat. Siji. Si nomor loro, niki ngapunten. Niki ukes yang tersinggung teng mriki, Pak. Ngulur mawon. Si nomor loro Mbak Alfi, Mas Agus, maaf, Bapak-bapak madhep mriki. Setelah jenengan kon apik karo Allah, niku nek bahasa Quran aniskurli, maaf. Iya. Ternyata teng Quran niku Mas tukang syuting, menurut Ibnu Abbas, teng Quran niku hanya ada 3 ayat sing gandengan. Ayo, Pak. Gandengan teng mriki maksude kudu mbok lakoni loro-lorone. Jenengan lakoni siji, akibate nopo? Sing siji gak ditampa. Niki pun itu siji, nopo? Aniskurli, ayo doa apik karo Gusti Allah, ayo do sregep ibadah. Pasangane nopo? Wali walidaika. Ning jenengan kudu apik karo wong tuwa. Ngapunten, Pak. Enek wong galih salat apik ra mekakat. Bendino poso. Nek sujud baduke nganti benjut. Nek zikir lambene titil. Sedekah nyah-nyoh. Pengajian sak dalan-dalan.
Nek Senen do nyenen. Nek Kemis do api karo Allah luar biasa. Tapi maaf, nek iji do elek karo wong tuwa, apikmu karo Allah ra kanggung gawe. Tak kandani. Halo? Tenggalih enek bocah sing dewani karo wong tuwa enten. Tolong maju siji nggo contoh. Demi Allah, Pak. Tak walik sakniki. Mas Agus, jenengan kabeh mawon. Jenengan karo wong tuwa apa-apa diwehno. Omah gawekno, kebutuhan dicukupno, dhuwit diwehno, apa-apa ana karo wong tuwa jenengan apike ra umum. Nek ora apik karo Allah, apikmu karo wong tuwa tiada guna. Padha menengi. Di mayor. Bareng-bareng. Wiwit aku ijin wong tuwa sing ngopeni ubah belas sangkeme yo Pak. Lagu sakniki ngeri kok Pak. Coba bayangno. Lagu kok pentil kecakot bayangno. Loh, enek ora? Aku ora gawe-gawe. Lagu kok rondo teles. Kimcil kepolan. Mau jadi apa anak-anak kita Pak? Padahal lagu genduk membentuk kepribadian seseorang. Maka saya berharap kulo kangen, kadang saya merindukan generasi sakniki niku lagune sluku-sluku, coblak-coblak, gundul-gundul, ilir, don Jawa blas. Wong Jawa ning ilang jawane. Niki Jawa napa kibas? Noh, ngosek to, niki Jawa napa kibas? Saya pesen Pak. Nek dadi wong Jawa ki aja ilang jawane. Betul? Betul? Apa rumangsamu Islam terbaik dari Mekah, dari Arab? Belum tentu, Bro. Kita itu ya Allah, bangsa sing luar biasa tak kenani, Pak. Jenengan nandur pelem, pengen wae akeh, tur rasane legi, tak kae ijazah. Mang petio kliwon, sesuk medhi legi. Nek ora Jawa ora enek ngoten niku tak kenani, Pak. Lho, leres mboten? Leres. Jawa ki ya Allah, Pak. Anyang-anyangan sing lara bekakase. Ning sing ditaleni jembolane sikil. Tur gawa merangkung. Kowe wong Amerika do mumet ndase mikir wong Jawa lho, Pak. Lho, sing lara bekakase, tukang sote. Sing ditaleni jempolan nyatane metu getahe irung ora mampat-mampat jenenge napa? Kowe barak sumpeli kapur nopo kapas 2 kilo ra mungkin mari Pak. Arak dimur baut 18 ra mungkin mari. Jebule nang mburi omah enek tanduran. Wong Jawa kehebat tak kandani Pak. Makanya nyuwun pangapunten generasi muda, monggo do apik karo wong tua, jangan sekali-kali durhaka kepada kedua orang tua. Jos. Jos Alfi Gus rungokno ya. Aku mau mlaku saka kono tekan kono tak sawang kuwi. Kabeh do susah sing seneng muk dirimu berdua tak kandani. Ning bapak ibumu kuwi mumet sirahe tak kandani. Lho, iki 20 juta mlebu lho Bro tak kandani. Lho nggih mboten? Demi dirimu Alfi. Ayo ngangkat tangan ayo.
Kulo yakin dulur nggaleh sugih, dulur nggaleh dadi PNS, dulur nggaleh makaryane penak dadi wong sukses. Kulo yakin itu bagian dari prihatin riyadhoe mbah-mbah bapak ibu jenengan. Betul? Oh, jodoh kemaki tak kana ni, Pak. Makan iki mangke loro mawon. Dadi siji Mas Agus, Mbak Alfi, penyanyi rungokno, bapak ibu. Anis Kurli. Ayo do salat to. Kaji rasa mbok pikir melarat kabeh. Betul? Zakat bondomu durung nisop engko. Sing penting sholat. Aja nang sawah wae, Pak. Waduk kaya galengan persis. Jarine hadis ngendika ngeten iki. Enek wong kerja, kerja sugih ning ora pernah sambat karo Allah, tidak pernah melibatkan Allah, namanya orang yang sombong. Ning ibadah terus, sholat terus, ora nyambut gawe, bohong. Wong sakniki enten aliran no, Pak. Gawean iki mung itikaf, maca Quran, nang masjid ora gelem kerja, enek ngoten niku. Sing wedok ngomong, "Mas, apa? Suk Juli anakmu sing MTS mlebu SMA bayar 7 yuto, sing TK njukuk seragam bayar 2 yuto. Dadi suk Juli kuwi tahun ajaran baru dhewe butuh duit 5 yuto. Sing lanang ki ngeten iki, tenang. Gusti Allah Maha Kaya. Ki dhisik tak kandhani. Langsung nang masjid, Mas. Iktikaf, maca Quran ki sedina sewengi katam ping 3. Maca ya ghaniyu ya mughni ki ping 400.000. Rumangsane dhe'e sregep zikir maca Quran engko dhuwit bru petutuk. Tak jamin mbok lambe ngantek titil ra bakal entuk. Kejaba mulih nyangking kotak infak. Mulutah nom-noman, ayo yang seragam halo. Adik-adik saya halo. Usahakan Mas, nek arek rabi kudu wis kerja, Mas. Nah. Ono. Oh, wong urung kerja kok wani rabi. Bun, rampung dereng iki. Ya Allah. Terus ndasmu e. Sama ora kesel kok piye. Sesuk niku acara kula jih kalih sing terakhir teng Slogo Himo. Walah. Dhisik kula niku ceramah nggo pit motor Mbak penyanyi, wong 10 20. Saiki gede, tapi saya enggak lupa dengan perjuangan cilik-cilik. Kula nek ceramah jujur, Pak, sing dhisik sapa ndak mungkin saya batalkan dan cukup WA Sherlock dugi dhewe. Kula dhisik, Pak. Ceramah pit motoran saiki pangestune mobil kula papat rodane ngono lho. Halo semuanya. Halo. Aku tak matur jujur. Galeh enten wong galeh sing hobine ziarah kubur enten. Sae kula nggih hobi. Tapi maaf. Jenengan sering ziarah Wali Songo. Maaf. Ning percuma awakmu sing ziarah nek kuburan bapak ibumu ra panah mbok teliti. Nek arak ziarah silahkan. Ning aja lali sing nomor siji ki bapak ibumu, sing mentil ki kowe ki mentil ibu, sing ngedenke ibumu ora wali tak kandhani. Ziarah wali hebat. Ning aja lali kuburan bapak ibumu. Nggih? Nggih? Wong kene nek ziarah wah semangat. 3 bis. Ane kuburan mak iki alang-alang 2 meter ra diresiki percuma. Maka mboten usah suwe-suwe, tak simpulaken monggo. Halo. Anis Kurli, Anis Kurli. Lukman 13. Sing Katolik Matius pasale 22 ayate 37. Kulo niku muslim sering maca Injil, mulo laris. Jamaah kulo sing non Islam kathah, Pak. Kulo hafal ayat-ayat nganten niku hafal kabeh, Pak. Anak kudu bukti karo wong tuwa. Petrus pasal 5 ayat 5. Aku hafal, Bro. Aku Quran ora hafal. Halo. Anis Kurli. Ayo do syukur karo Gusti Allah.
Tapi jangan lupa pasangane wali-wali daika ning yo do syukur karo wong. Karo wong Mas Agus, Mbak Alfi, apik ana wong tuwa, apik ana maratuwa nggih. Ngok warisanmu lak akeh ta kanane. Lho, bener mboten? Eh, nguyuh meneh. Nguyuh kok mulih kae bocah kae. Ang ngaji urung donga wis mulih. Kowe padha karo ngising ra cewek, bro tak kandhani. Dadi wong teluke peper tok kae bocah inggilani. Karang Taruna halo. Pak Amin tak pesen sisi nggih. Cekel sing apik, Mas. Biru abaakum tabirrukum abnaakum. Mas, Pak, Bu, mulyakno wong tuwa, pikir nasibe wong tuwa. Engko sing mikir keluargamu, sing mikir anak-anak, sing mikir keluargane Agus karo Alfi, Gusti. Luar biasa. Se mayor. Nganti ana anak wani marang wong tuwa. Mas, kuncine biasane apa, Mas? Sih, nek cara ge sepiro ge. Tak ganti tenan sing urgen lho ora ana. Nganti ana anak wani marang wong tuwa. Yen nganti ana sewu siji sing lali padha mriki suwakane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe kancarane. Mbak, Mbak karo Mas MC duet aku tak leren telaku garing nggih dilele kopine ora patek legi kene cara lagune menyang Boyolali bablas Wonogiri wetange kopi ra patek terus ngekeki susu ini Mbak Alfi nek ngekeki susu ki aja rodok cuwer-cuwer ki susu rondo biasane ngene iki ning panitia pinter niki jelas sos nggak kiai iki susu dhewe aja kopi susu. Kopi susu ke wedan sing bingung no. Susu ini ngajak turu, kopi ini ngajak melek. Mula kula ngerti kaya susu karo kopi, susu ini tak ombe, susu ini, kopi ini tak ombe, susu ini tak cekel, saudara-saudara. Rasa ngguyu matamu ngguyu-ngguyu gitu. Sewu siji buat generasi muda. Mas MC HR Dados. Joget gak apa-apa. Aduh Romo ibu ngapuran anakku yen ono salah lan lupaku karo mangsani aku duwen itu so nganti semrene A.R. Dangdut
Pun saukun pangsinyun pangapunten ingkang kathah. Ngaten nggih. Golek dahar selek kepengin mboten napa-napa. Bar niki mangke HR masih menghibur panjenengan, silahkan joget-joget. Tapi apa artinya jogetan tanpa saweran, saudara-saudara? Masuk masih. Ya Allah, adik-adik ahli semuanya. Adik-adik ahli semuanya. Jadilah generasi yang sukses. Amin. Mas Agus, Mbak Alfi nggih, siji serga pesolat. Loro, apik karo wong tuwa. Wis loro dhisik wae. Sing telu papat ngisuk nek akeh kawan ngundang meneh. Pun, monggo sarang-sarang tak andum donga riyin diamini tulung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanil ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'al auladana wa ashabana wa dzurriyyatana wa karang taruna min ahlil khair wa ahlis shalah wa ahlil ilmi wa ahlil qur'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kama alafta bainas sama'i wal ardi kama alafta bainas syamsi wa nuriha kama alafta bainal qamari wa dhu'iha kama alafta bainah Muhammad wa Siti Khadijatul Kubra. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah Rabbil alamin. Mohon doanya amin sing banter. Amin sing banter, sing ikhlas, sing serentak. Sukses teman-teman berdua. Amin. Sukses Pak Agus Supianto keluarga. Amin. Anak-anak muda sukses semuanya. Amin. Galih sukses. Amin. Sound system sukses. Amin. Video syuting sukses. Amin. HR sukses. Amin. Sukses kita semuanya. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kagung putri sedane ing kinurmatan Santawis, megabus kemarang lumangsana megala paibut totot jono. Inti pepanggihan telu prasajan wonten ing dalam bagian panjenenganipun Bapak Agus Supriyanto, Ibu Luciana Darwiyati. Dirinci tausiah monggo kasana ingkang sampun kemarin kantor nuriji terpangantikan panjaripun Bapak Kyai Haji Amin Mustofa sarjana agama dari Solo Baru. Ngaturaken agunging panuwun mugi kita sedaya saged mendhet manfaat sainipun pinangka sang gesang bebrayan wonten ing alam ingkang dipun kaliyan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pertamu kakung putri kang kinurmatan sawetawis kaos tinggal mriki berkatang Karang Taruna badhe kemareng caos sukoto dahar dalu atur panglipur sinarengan New HR Qosidah Modern badhe kemareng katur anggen kilampahipun tata dicara dalu menika mugi ndadosaken suko langan suko kagem para tamu kakung putri sedanipun supados sugi langkung meraos genyong rapi sugoto dahar dalu ugi jumbuh kawontenan menika New HR Musik Qosidah Modern sampun ugi siaga gati wih kendang jangkep menika nggih kula pilih mangke ngersakaken kanthi rama klasik utawi Jawa nggih Pak nggih. Mangke ugi saged kepareng katur. Jumbuh swasana dalu menika. Binuka sawetawis Trihangga Swarawati. Ugi jangkep menika pitepangan ingkang agem nggih ageman biru menika Mbak Novi saking laladan Sungkul Sragen.
wonten saking Mondokan. Leres nggih. Mondokan. Mbak Putri. Nggih, Mbak Putri menika saking Mondokan. Pungkasan menika saking Gabukan Tanon. Wonten di Nia Niken. Kula ingkang kepareng rinci. Pinongko mandu suka paling ibu wonten ing dalu kalenggan derek witepangan derek Gladiwanu kulantok saking Cedhak Sidoarjo Sragen makaryo sesarangan HR New HR Musik Qasidah Modern jangkep Audio Sound Production saking Laladan Dondong Pereng Mojo Gedang Karang Anyar Tentram IAI Liksiman nggih video syuting HVS ngagiyaraken langsung wonten ing dalu kalenggan wilujeng midhangetaken miyarsaken para kadang wonten ing dalem lumantar live stream pun HVS syuting. Semoga kepareng katur ya satu persembahan. Ye, selawat tombo ati digarap di cover dengan irama kendang. Thank you.
Ngatenake ing panuwun Romo Yai Haji Amin Mustofa Sarjana Agama. Tiniku tribun namung dereken sugih kondur mugi tansah manggih kawulujengan karahayon. Ugi kagem para tamu kakang putri sinedhane ingkang kinurmatan atur panglipur badhe keberangkatur sinarengan kadang-kadang New HR Musik. Pangapunten dalu menika Pak Menteri Budaya ugi kathah ingkang sampun kepareng rawuh pramila kirang prayogi menawi boten pontosi pakurmatan. Monggo menika laju kewala ingkang badhe kepareng murwakani kagem pakurmatan dalu kalenggahan. Yen sewu yun piterang nyuwun cecala padatan ingkang dono suwanten yun pangapunten Pak. Pak Petro. Oh nggih, monggo Pak Petro. Oh Pak Parmin, kok Pak Petro. Nggih, yun pangapunten Pak Parmin. Pak Parmin nggih. Yun sewu Pak Parmin menika sanes sederek pisan nggih. Sanes nggih. Nggih Pak Parmin RT. Nggih, yun sewu. Saltawis katuran tindak mangayun daya-daya nyaket mriki. Sabentu nderek ngregengaken sasana dalu kalenggahan nderek mangayu bagyo. Pak Parmin, pasti keparang lenggah mereka? Dalem? Terus putih? Oh, among rawuh. Nggih, nyun pangapunten. Pak Parmin saking kadang among rawuh. Keparang jengkar saking sasana palenggahan. Sabaru gimiyak sepining sasono ugi nyerak nyengkuyung dalu kalenggahan ganyam gati panjanipun Bapak Agus Suprianto sekalian ibu dan juga nanti dari rekan-rekan Karang Taruna nggih mangke kagem jambi saya requestnya apa akan kita aturkan untuk panjenengan nggih. Selain dikonsep dengan nuansa islami, nuansa qasidah, kita juga akan mengaturkan dengan nuansa campur sari dan juga dangdut tentunya. Nggih, jumbuh suasana. Nggih, Pak Parmin, monggo. Terus pundi Pak Parmin? Oh, nembe dahar. Nembe dahar. Nggih, yen sewu menika laju kewala pun nyah kenten nek ngagem bawa nggih pun boten patut ketingalipun. Nggih, Pak Sugeng nggih. Napa Pak Sugeng? Monggo, kadang sepuh kula wonten ing lelanten sampean. Mangga Pak. Nggih, alhamdulillah sampun paringi sehat. Nuwun nggih, matur sembah nuwun. Pedelangan sedulur saking Cetak Sidoarjo. Ning dindi ngono mesti laris. Alhamdulillah. Nah aku ning dindi ya ana ning Jagong undangan ra mumuh kae. Niki wis sawetawis sangang wulan Mas. Nggih. Sangang wulan ra iso ngadeg. Nggih alhamdulillah niki pun. Sekali iso ngadeg oleh medeni ya mbah. Pinanggih panjenengan nika tasah remen pinanggih sehat. Kayak ngerti, mesti nonton histori kita terus. Siap. Nggih, mugi-mugi kadang saking HR Trengguli nggih. Nggih. Kita iki anakku kabeh. Aku tahun 92 iki mulang kuwi Trengguli siji ngono. Kidul Balong. Nggih. Yo, kayak kelinganku jek cilik. Cek mloyam layu udah saking Gendang Minterang iki anakku lanang sik. Niki kabeh iki anakku Mas. Nggih. Nang SD Trengguli ngono. Sama lurah Pak Tarmin, Pak Yatno kalau kan kalau kan saya kelingan lah. Nih, ini digarap popo-popo ya mantu. Rumah sahabat sambal sari we, pudang guling ya. Siap. Lasa mawi bowo langsung jatuh ke garap nuansa Sragen ya. Nih, pudang guling, ayo Mbak, maju ini. Di Nia. Jumeneng, penyanyi ini ben ngerti nih Jumeneng kaya apa, mesti tambah ayu. Kersane. Ayo. Sarengan kalian HR ngaturke pudang kuning wae garap nuansa Sambosari kagem jambi saya. Cocok ya Mas Mantuk ya. Ora gelem mampir sik Mas Mantuk mamare. Monggo sarengan kalian HR diaturke pudang kuning.
Matur sepanjang dari pun Bapak MC, sabun ngatur waktu depan kaulo, monggo dipun laksanakaken sing mulai galeng ini, monggo. Ngatur geng panun, kadang sebuah gelong, okay. Pak Sugeng, alhamdulillah, pinangge, ingkara hayon, sami sehat sedoyo. Oke, okay. Jun semua punten menikong lansingakan, saat makurmatan, pangapunten Pak Parmin, sampun siyoko gati. Oke, okay. Moga Pak Parmin keparanga santai minyak saking sasana Palenggan. Nggih, nyun sewu niki kanca-kanca kali ngrapis kota Darien. Nggih. Aja bompet kuwi. Nggih. Santai wis menika nggih, brik sekedap, kanca-kanca ngrapis kota dahar sinambi nenggo mbok pilih saking kadang-kadang kaneman Karang Taruna wonten request atensi lagu nggih. Dumugi mangke paripurna kasuwun ngregengaken sasoring dalu kalenggahan king ngaturaken king panuwun nggih. Oke, okay, alhamdulillah siap-siap. Saking bapak-bapak ugi tasih kepareng lenggah, mangke kersakaken lagu nopo Pak, mangke Pak. Seragenan Pak. Nggih, jenengan. Yen sewu menawi kala wau siang sampun gayeng-gayengan kali supranada. Nah, iki HR musik. Iki kepareng katur. Mangke kagem ngelibur para tamu sedayanipun kadang-kadang Karang Taruna kagem jambi saya ki malikinipun saking baraya ageng pamugati Bapak Agus Supriyanto. Mereka kok mriki wonten seratanipun kacang. Napa juragan kacang, Pak? Oh, persewaan kacang nggih. Oh, dados kula aman menten mriki mengke. Aman. Mboten nenten sing goyang-goyang. Nek ten kidul-kidul mriku biasane ayo kacange nyewa ngoten nggih. Ah nek niki mboten nyewa niki. Oh, kacangnya tumbas nek niki. Ah nggih, siap aman. Alhamdulillah. Nanti ditunggu ya dari rekan-rekan Karang Taruna untuk bisa bergabung bareng kami. New HR musik ya dengan irama suka-suka tentunya. Dangdut boleh, serakinan monggo. Siap mangke. Ugi saking kadang ngomong berarti mangke ugi ngaturaken Pak Kurmantan kagem Pak Parmin nggih, kok boleh menika sampun radi lodang nggih. Monggo daya kepareng nyaket mriki. Saperlu ngregengaken sasoning dalu kalenggahan. Pangapunten kula mboten penyanyi jane bola-bali di. Apa lur iki matuhe? Monggo. Seraginan campur sari napa dangdut, Pak? Terminal Madiun, Mas. Wah, nggih. Terminal Madiun Ngawi. Nggih. Kabareng katur. Latihan ya. Nggih, jumbuh kawon tenan. Kene mantang kene, Man. Engko ndang mulih ndang turu soal iki malam Jumat kok. Lah nggih ngarep kelingan mawon jenengan. Malam Jumat ngerti dhewe kok. Dikasih info, Pak De. Madiun Ngawi. Suwen malam Jumat kok bawa. Bawa nyang Jakarta nih. Yen aku kangen sebenarnya Mas. Oh, kangen karo sliramu tak elos-elos fotomu neng dompetku apa kowe sambetino ra bakal ilang jenengmu ning atiku Novi. Oh,
polisi. Pak Pur polisi. Oke. Okay. Nah, tamune wis ngganti. Pangapunten tamu Pak Kurmantan wonten ing dalu kalenggan wis kepareng rawuh. Kang Mas Dogi Min leres nggih. Monggo sang tawis daya-daya nyaket mriki. Bapak Parmin ngantarkan ing panuwun sampun para sampeyan tu. Nggih. Nggih. Mas Dogi Min tumuli mangke Pak Pur nggih, Pak Pur Polri dan juga dari rekan-rekan Karang Taruna ditunggu atensi mungkin bisa bergabung bareng kami ya. Monggo Mas Dogi Min lagunya. Anje sembah nuwun. Telepon, Mister Mentem ya cow. Ngapunten Pak De, mau siang ya, teng puyang anti. Bon guyu nawa siang. Oke, New HR Musik Putri dipersilakan. Spesial untuk Karang Taruna Satrio Manunggal monggo Mas Heri sak rencang. Thank you.
Matur suwun Kang Sugimin tumuli panjenenganipun Mas Pur. Moga nanti aja. Baik. Juga mohon izin untuk perjumpaan kita di pagi hari ini. Biasa sampai jam berapa, Mas? Sampai jam berapa? Jam 2. Siap. Dalam, Pak. Jam 1. Oke. Alah, mbok dikurangi dikit toh, Pak. Jauh ya, Pak, main. Oke, Mas Ketua Karang Taruna, monggo dipersilakan untuk hadir dulu. Enggak. Sinten. Perwakilan dari rekan-rekan Karang Taruna, salah satu, monggo untuk bukan mewakili atau Mas Ketuanya dipersilakan. Putih, ketuanya, Mas Ketuanya Putih. Dalam. Mas Sunar, monggo. Monggo Pak Mas Sunar dipersilakan untuk merapat. Ya. Pun monggo derek campur sari nggih purun dangdut nggih oke. Ya. Dadet apa iso entuk. Ya Pak Sunar sudah ketemu lagunya. Oke, Lewong, monggo dipersilakan. Diaturkan bareng New HR Music. Nggih, kalih mawon. IAI. Audio. Nia Niken. Terima kasih.
Ya, Mas Junet ada lagi? Mas? Mas Taman. Mas Taman, Mangga, cakep pergi Mas Taman. Mangga terus Pak Pur Polisi. Oke, okay, siap. Mas Taman, Mangga, saya ke parang cakep pergi Mas. Kita aturkan waktunya. Mas Taman, mulai pada sumber ngeten ku wangel lho Mas. Enten ngeten iki. Pak Gai. Thank you.
matur sampun pun Karmel sampean nggih. Pangapunten Pak Ur, monggo. Dalem. Nanti aja. Oke. Dari rekan-rekan Karang Taruna apa requestnya kembali? Satria Manunggal Satru 2. Oke, Satru 2. Oke. Ada Mas Mas Heri. Heri nama Heri, Mas. Oke, Mas Heri BPD ya, nanti dipersilakan untuk hadir juga. Satu persembahan dulu untuk Satria Manunggal Karang Taruna. Ada Satru 2. Ada Nia. Niken, dipersilakan. Oke, masih kerja bareng AAE Production Audio dan juga Hafiz Syuting. Selamat menyaksikan buat seluruh yang ada di rumah dan juga rekan-rekan semuanya yang masih setia bareng kami di kesempatan malam hari ini. Thank you, terima kasih. Keluarga Geng Bapak Agus Suprianto, Ibu Luciana Terwiyati. Nia Niken hadir satu persembahannya, ada Satru 2 untuk rekan-rekan Karang Taruna. Dan juga Bapak Ibu hari ini semuanya, terima kasih untuk kebersamaannya di malam hari ini. Asik, persiapan. Oke, okay. Oke, okay, Pak Agus. Kanggo aku, jelekku
monggo Pak Gus. Bisa untuk hadir. Tadi mengendaki tembangnya Kapusan Janji, Pak. Kapusan Janji. Nggih, monggo dipersilakan. Sama Ibu ya. Bu Ana monggo. Dipersilakan untuk hadir juga. Info mbak. Oke, Kapusan Janji. Oke, Kapusan Janji ya Pak. Tadi mintanya Kepuasan Janji. Kepuasan Janji belum ada. Oke, siap. Oke, Mas Agus Nugroho, monggo untuk merapat ke sini juga. Mas Agus Nugroho, mungkin bisa hadir ke sini sekalian garwa kinasih. Saya nyakat pergi Mas. Gabung sama rekan-rekan Karang Taruna Satria Manunggal. Ya. Ke Mas Agus. Mas Agus Nugroho. Kapusan Janji bareng New HR Musik. Thank you.
Untuk selanjutnya masih ada dari rekan-rekan mungkin? Ya, monggo. Pak Pur belum berkenan, ya. Mungkin bisa berganti yang lain. Oke, Mas Heri. Mas Heri, monggo dipersilakan untuk merapat. Oke, di menit-menit terakhir perjumpaan kita di kesempatan pagi hari ini, ya. Oke, iki yo wis pagi lho tiba ya. Tiba pagi iki, bentar lagi esok. Baik, dari rekan-rekan ada requestnya? Nah iya, kalau gak ada request, mangapunten. Ya, luka hati, luka diri. Baik, monggo, dipersilakan untuk hadir Putri Arini. Luka hati, luka diri. Teraturkan. Bareng New HR Music. IAE Audio Sound Production, Hafiz Syuting. Berdaya
persembahan pun terima kasih. Oke, ini akan kita hadirkan satu persembahan untuk mempelai berdua yang sedang berbahagia. Mas Ayu Alviana Alviantari Dewi dan juga Mas Agus Nugroho. Satu tembang koleksi dari Kangen Band ya, yang judulnya Cinta Sampai Mati. Oke, Nia Niken kita hadirkan. Nanti setelah itu satu lagu dari rekan-rekan Angel 2. Oke, setelah itu kita pamit untuk diri, nggih pangapunten karena mungkin perjumpaan kita nanti setengah satu udah lebih ya. Oke, terima kasih untuk semuanya yang sudah kerja bareng di kesempatan malam hari ini ngaturaken Big Band pun Bapak Agus Suprianto, Bari Agung ingkang sampun kepareng timbali kula sak konco dan juga IAE Audio Sound Production Hafiz Syuting. Oke. Satu persembahan dulu ada Cinta Sampai Mati. Spesial untuk mempelai berdua yang sedang berbahagia. Sukses selalu dan diberkahi. Amin. Nanti yang terakhir apa, Mas? Angel 2. Sing meletre asik itu ya. Oke. Tambah teko loro lunga gitu ya. Oke, baik. Yuk, diaturkan. New HR Music. Cintaku untukmu selalu tercatat.
Agus Suprianto, Ibu Luciana Darawiyati. Terima kasih untuk kesempatan yang sangat luar biasa ini. Kita bisa bergabung di tengah-tengah panjenengan semuanya. Banyak kekurangan dan kesalahan kami, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Angel 2 diaturkan bareng De Novi, De Putri, dan juga ada De Nia Niken. Satu persembahan terakhir. Thank you, terima kasih untuk semuanya. EAE Audition Production, thank you untuk kerja barengnya. HVS Shooting, dan juga terima kasih untuk kebersamaannya sedulur yang ada di rumah. Kita aturkan Angel 2 Militri Asik Tombo Teko Loro Ulo.
semuanya. Sampai jumpa di lain waktu dan kesempatan. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Injil matur sembah.